Mas, biasane sik Mas Mat ngentenono to, sampeyan iki player kudu sabar ngono lho. Iya to? Sabar. Mahasiswa ki baru tampil hari ini. Jika ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Barata, infone piye? Aman, iya toh, aman. Mbak Rara? Aman. Sampeyan saya gede saya ayu. Napa to, Pak? Monggo, Pak Dwi. Apa iki satenane takdirku sing jawabke kebablasan Mas lungguh ning kene sliramu ya tau jereke cendhek ora cendhek banget dawa ora dawa banget sedengan iya tau sing pas beda tipe lambe Pak Dwi. pas apa ora Mbak Rara pas apa ora sik player meneng sik pas apa ora Pas. pas Pas. penak Penak. oke Nggih. lanjutkan Nggih. monggo Nggih. oke Maha Suara Indonesia Wes kadung mati rasaku Kang Mas rungono tangisku becike welunga saka uripku mangga iki piye terus sik to kok mesti kukur-kukur to oh iya sik piye Mbak Rara pari oh iya pari basan grangge ya to bener apa ora bener bener tur bener lintang ning angkasa kowe tiga gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu iki sik dina iki malam piro iki Mang malam piro iki 17 malam 17 aku ki pengen seneng nyapu kok gawe lare atiku ngono lho duka nggih ya duka iya to panjenengan Mas sing nyuwun Suara ya. ki sampe ning pendopo kecamatan ini pengen seneng atiku Pengen seneng-seneng. lah kok sampeyan gawe lara atiku Kula terbawa arus jenengan. yo alah ngono yo wis Nggih. oke tarik so kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mending ke wong liya
Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Sesek ning jero dada pancen larake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku kamas pupusin rasa tresnaku. Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda labe. Wes kadang mati rasaku kang masrungono tangisku beci eko ilanga saka uripku. Pari basan ngrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Ariso Ya Maha Suara Musik dalan pangan IBP Ikatan Blatik Pule ISP Pune Barata FM Krishna Audio IST. Sesek ning jero dada pancen larake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku kamas pupusin rasa tresnaku. Ayo Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda labe. wes kadung mati rasaku kang masrungono tangisku beci eko ilangan uripku. Pari basan ngrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Ariso Yo sekali lagi yo. Maha Suara. Ayo. Sesat ning jero dada pancen larake arep kepiye maneh kowe wong
Oke, terima kasih. Bila mau dilanjutkan